Suarane atun cek elok Mas ki ya. Ning jari jek tuwek sesuk. Ngono e lho, mbok jak terusno ya anu ya. Lah niki rawani tun, tokno wis rawani. Lah kuwi adikku ndak ya arep tak apakne ya. Stokne tun. Kleru sik. Lah apa to? Aku wis tak anu to. Wis tak empet-empet ora guyu dadi kudu guyu. Ya opo iki? Ora kelingan geyong kuwi mau lho. Kelingan geyong arep ngopeni bojone wong ra entuk kuwi mau lho. Bani wangi Ora apa-apa, Pak. Wis anggone nek wis rada tuwa iki ya lalen. Ngono kuwi barang iki. Iki ya lalen iki. Kotake rong dibuka kok wis jagong neh iki lho. Gumun tenan aku. Akeh laline nek. Lah iya to, Pak Guru, Pak Guru. Iya. Tani wangi. Sana mo,
bocah ayu tak utane bocah ayu yen dituturi sibu supaya selamat rahayu dolae anakku sing bagus dhewe sayang aduh sayang omah gendeng tak saponane abot enteng tak lakonane aduh sayang aduh sayang anakku lanang besok gede dadi pejuang mare mane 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 man pipimu ana upane atimu piye rasane tresnamu tenan apa mung guyon Mas jangono jangono ya Mas ayo ngiring ngalir bali kidul saiki awan sesuk ra kumpul aku seneng sepedane sayang sithik pirone bolong aku seneng karo slirane sayang sithik bojone uwong Yo Mbak Yono, yo ngapunten Mas Geyong. Ruso ileh menyambut gawe iki Mbak Yono iki. Yo Bapak Jimin. Pamul engko bengi jatahe. Pai sijen joget telu kok. Monggo Mbak Putri. Yo mriki joget mriki.
lalu loleng Mas Cikri saking Mungkung kang Obobir. Hei, sugeng siang Pak Membo, Pak Enanda Peleman Gemolong, Om Beni, Mas Tri. Sugeng rawuh Pak Dodo. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujaanku jejantong atiku sambung kumung wanci dalu rupita saremu kelawan garwamu ya ten sugeng rawuh Mas Putra. Leumben ngetribir sakrat nang etan. Ngene Mas Cikri karo Pak Digito. Rasa nyambi bakul bir ki aku. Rasa baene iki. Ayo, yo. Yo komungkung nek alum kalau nanti teri. Separo, aja akeh-akeh. Yo. Mendah boyo. Bisa
Kakang wis rono goyange piye Mas Rika? Ya, situs suara Mas. Iya. Buat abe. Masuk. Sing gede pangapuramu nimas papujanku sejantung hatiku sambung kumung wan cindalu rupi dosaremu kelawan garamu Kang Mas Kamran Saking murih lestarine pirang-pirine ana ingkang ngaruwe yo akibate aku mung bayangi yo yen banjur ngelingi bocah telur apa tenan sida dadi bocah telu tak kanthi dika apa gemati Penake ya Allah ya Allah. penak jebule ya Iya. tuas Tuas muji wae teh nyanyine ya jebule iki ya penak to. Mendah boyo yen to sida urip lan andika tetep ya mulya Ya. dur lair putri Sulistya Rosti Sanyuwara dika Kang Mesranto aja lungguh sik nek rung ujiwat jare wis karo niki ya kena lagi tan bu nganggur tan kowe tan masih gering Sinularas selok yogane semega kabeh yogane jek bocah kabeh sing tua dieliminasi. Duh Hei. sirone mas keputusan Sinularas Kostrate 413 Surakarta Mas Eteng Sindi Pleso Mumum Sundok mentul Kang rinengkul sak pucuke rikma lendamu ning kang sumampir ana ing pundake masuk tan
yunetan kudiwani aduh emas putri Sukmawati gantes luwes tuku sira putri kang utami Mas Gito nek Bali bareng ya kali saiki Duh kusuma tur nuwun sosial kagem Sri Kandi BMR Manopadene Sri Kandi LSA Wilujeng rawuh Mbah Kodo tak lilani kowe pamit lunga pawelengku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burung nitik watu kowe lunga malah nglarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhe biyen wis arep rubuh oleh aku raneteske elo nyawang anak saya ketirakate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh
janji tresno disajani lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayah wengi ngedemi kasing ati iki pepu jan ati neng endi aduh wong manis kang tak anti sinularas janji tresno disajani lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada kasing ati iki nane pepu jan ati neng endi aduh wong manis kang tak anti Mas Yudo oh alah tak kira sapa Mas Sutarjo Mas Arya Mas Seleri wong
monggo Bapak Guru Yono. Pak Sugimin RT Sukoharjo selamat monitor. Pak Sri Mimpi Suatu. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, akan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik alam kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pak Bayaju. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Sinularas. Hai. Selamat siang Mbak Tiwi yang ada di Jeporo, Pak Suparno Batam. Alci Romcel. Pak Joko, selamat siang. Iya. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa aku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari semua itu suratan darinya. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Iya Sinularas. Monggo Pak Dul.
kaya-kaya ngelingake Ula sawah sapa ngendut Datan mawa atiku wis kawilo Sae bebunga rasaku Amun bisa jajaketan sliramu Goyang Mas Vino tulusnya Indonesia. Salalaya. Ayo Mas, ayo. datang luntur kanane tanggalku hatiku kepentuk bungkasan Atikan bisa kenceng. Koyotan bisa ngunati. Saben wanci tansahku ke ati. Nanging aku wedi bloko pungkasane tembakan lara tresno. Ayo. kaya-kaya ngelingake wis dinodra gak temu kabai Ula sawah sapa ngendut Katana atiku wis kawilo Sae bebunga rasaku Amun bisa jajaketan sliramu Mbah Nur maju Yo. Mas Ikri, Hey, hey, hey. Sinularas, moga kakek sedulur daya. Iya, iya, iya. Monggo. Sinambang yen Yen jimat mikir sing kuat, kaya arep nengen. Wes
dalu kok malah jiwate lali ki piye? Delok dibedo Bu Sarmi aku jujur Oh ngono. Bu Sarmi kok dodan ngece terus. Ayu ya Bu Sarmi. Ayu ning tuwek. Jarian ngono iki ketok sedhit Ning cantik. enom ndek ben. Liringane trokang wening hamung tansah tak lalekne nanging terus eling Nanging terus eling. ayo suwe gak nyanyi masalah Yo ora apa-apa, ora dosa lah koe. iya kleru ati dendho Ora dihukum, ora didendoe kok. wekasan pepuntokku umpamane sekar aja kong silayu kanggo cetundukmu amung nimas Sinularas. bunder ngenteni timbule sisih langking sileme trau kabes meh wae rasaku arep putus sesawangan nanging kaya tansah nyanding Lagune apa sih? Ngenteni no ya. tak enteni kapan rasamu sarju nadyan nganti sewindu karepmu setiaku tanpa jemu Sun Mbak Mang Lenggah Ayo Mbak Sarmi. Goyang Mas Yuda. Yo. Selamat siang Mas Genduk. Mbak Sastri Kaya. Mbak Fitri. Roti kupas. Mas Agus Sunarata. Mbak Maya. Iya. Kakinya di atas. Balik. Iya. Semeneng aja bisa nangis anakku sing ayu rupane yen nangis gak ilang manise Bisa urip
dadari kaya utang gegisi lagi goleki samane laras gong cermo sripit Sintu Laras bersama Albino Video Shooting. RC Audio Sound System. Selamat siang Mas Didi. tak lelo ladung semeneng ojo nangis anakku sing ayu rupane yen nangis gak ilang manise Sapan Allah biar anakku mulane dadari kaya utang gegisi lagi goleki samane Matur suwun Mas. Kowe iki ning ndi rek melu ya, Nduk. Ning videone melu terus. Kasih Prasyo kadang-kadang Abdi Dalem Pangrawit Sindu Laras. Nduk Tahayu. Mesti wae aku sing dadi kembang melati kang endah dipeni sang semati airan dadine ayo seliramu dadi rembulan mesti wae pot kakang dadi litange angkoso wong loro padha guyonan gegejekan anduk tali nekat tresnan ning saiki sliramu ana ing
piyambak wong ayu. Dari Mas Ripto. Sumpah janji arep sehidup bareng bareng nanti tekan kaki nini iya ora suwe maneh aku enggal bali tenang lo ya nganti mati janjiku ora bakal lali wong manis sikaran ning rasa jati ora liya seliramu si jantung hati sinu leres Riki iya yo ngaplak abis mesti wae aku sing kembang melati kang endah etipeni sengser semati lahir lan batine ayo seliramu dadi rembulan piye Kang Mas mesti wae buat kakak dadi litange angkoso wong loro padha guyonan kegedekan anduk tali nekat tresnan ning saiki sliramu ana ing endi papan iki dadi seksi sumpah janji arep sehidup semati urip bareng nganti tekan kaki nini ayo maneh aku enggal bali nganti mati janjiku ora bakal wong lali ayu wong manis sikaran ning rasa jati ora liya seliramu si jantung hati yo mlebune ning Nindi ning hotel. cengkir wungu Apa? Cengkir ungu. oh cengkir bungu cengkir bungu ya sak pungkure ora tau kalekan atine ajedinane ambung tansah wow. pindake kang sayekti dadi jane lok sidiwaras ora wurung pinangga otan becek dadine ayo mung saiki kudu trimo nalongso ing ati ambre yuwana tenebihno ing sambikalane terus Warna iki rampung, heeh. Terus napa Ayu? Oke.
Oke, baik. Cangkir wungu ungune son katibang keru wis pestine Wis mestine wong ayu. oh